Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahatihi wa dhurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyyin mursalin wa alihi washabi kullin wa tabi'in lahu bi jamil awliya lama alifil kutubil ladzi khususan Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari Sudi wafurih anna Allah na'asyamir rahmat ma'afirah fil jannah mirahmatih mil hadrati jami masyaihina nahsan karim marzuki ta'al marzuki jami masyaihil hadrati jami il awliya lama khususan al-maghmar fi darat usulihi ma'furuhi hadrati jami abaina khaladin amwadin baldah minal muslimin jami iman hadara fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau lam yakun fil maksiyat illa tabadulul ismi lakana dzalika kafiyan. Walau lam yakun lan lamun ora ono iku fil maksiyati tetep ing dalem maksiat apa illa tabadulul ismi angin dadi gantine jeneng lakana mongko yang tine ana apa dzalika mengkono tabadulul ismi iku kafian nyukupi fa innaka mongko setuhune sira iku idza kunta ing dalem nalikane ana sapa sira ana iku ta'ian wong kang taat tusamma mongko den arani sapa sira bil muhsini kelawan aran muhsin wong kang gawe bagus wa ing kunta lan lamun ana sapa sira iku asian maksiat intakola mongko pindah apa ismuka jeneng sira ilal musii maring aran al musi wong kang gawe ala al mu'ridi kang mengu saking perkara hak. Hadza utawi iki intakola ismuka ilal musi al mu'rid iku fintiqalil ismi ing dalem ngaliye jeneng fa kaifa mongko hale kaya apa bintiqalil athar kelawan ngaliye pengaruh labet minta baduli halawati ta'at saking dadi gantine manise ngibadah bihalawatil maksiyati kelawan rasa manise maksiat waladzatil khidmah lan lazat utawa nikmate khidmah maring Allah biladzati syahwati kelawan lazate syahwat. Hadza utawi iki intiqalil athar iku fi tabaddulil athar ing dalem dadi gantine labet utawa pengaruh. Fa kaifa mongko hale kaya apa bitabadulil wasfi kelawan dadi gantine sifat ba'da angkunta ing dalem sakwuse yen ana sapa sira ana iku mausufan den sifati indallah ana ngersane Allah bimahasinis sifati kelawan piro-piro baguse sifat akhire fayuk kasu nuli den walik
apa al-amru perkarane fatattasifu nuli persifatan sapa sira bimasawil halat kelawan olone pira-pira tingkah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab menika taksih nerangke dampak burukipun maksiat. Jadi Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari jelasaken dhateng kita sedaya bilih maksiat mukhalafah dhateng perintahipun Allah menika ndadosaken cilakane wong sing nglakoni. Dadi sebabe inone wong sing nglakoni maksiat. Dawuhipun beliau, walau lam yakun fil maksiat illa tabadulul ismi lakana dzalika kafian. Umpama dampak negatife maksiat niku berupa gantine jeneng, maka tentu gantine jeneng utawa berubahnya nami kala wau niku kafian, sampun cukup di dalam memahami betapa hinanya maksiat menika. Fa innaka idza kunta ta'ian tusamma bil muhsin. Karena kita niki menawi taat dhateng Allah, nglakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangane, maka jeneng kita niki dadi al-muhsin. Maknane al-muhsin niku wong sing gawe apik. Jadi orang yang berbuat baik niku al-muhsin. Jadi nek awake dhewe taat manut perintah Gusti Allah, sregep ngelampahi ibadah, maka Allah memberikan gelar nama kepada kita al-muhsin, wong sing apik, wong sing gawe apik. Tapi wa idza kunta asian intaqala ismuka ilal musik. Tapi setelah kita niki nglakoni maksiat, setelah kita melakukan maksiat, maka intaqala ismuka ilal musik al mu'rid, maka jeneng kita niki malih berubah dadi al musik al mu'rid, wong sing gawe elek. Jadi orang jelek sing mengo saking Allah. Nah, Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari maringi gambaran dhateng kita, umpama dampak negatife maksiat niku mung berubahnya nama dari al-muhsin menuju al-musik, sing sadurunge jenenge al-muhsin wong sing gawe apik, dadi al-musik wong sing gawe elek, niku sebenarnya mpun cukup, mpun cekap untuk menunjukkan betapa hinanya maksiat kala wau. Iki nek mung tabadulul ismi. Wa in kunta hadza fintiqalil ismi, niki dalam masalah berubahipun jeneng. Jadi ganti jeneng mawon pun boten penak. Jadi sadurunge umpamane enten kita pun kita, contohnya awake dhewe
misalipun krana mungkin tumindak kita sae gitu. Karo sepodo-podo apik kita sering nulung tiang, ora tahu gawe elek karo wong. Akhire wong-wong sing eruh kita niku ngeki maringi jeneng dateng kita. Wah, ini ku lho tiang sae. Umpamane ngoten nggih. Niki jeneng niku. Niku mawon kita seneng. Terus umpama awake dhewe suatu ketika nglakoni perkara sing elek. Akhire wong-wong bodho ngerti nek kita nglakoni perkara sing elek. Umpamane ngoten umpama. Akhire wong-wong sing biyen ngarani kita wong apik saiki kan lho wong elek. Nah, ganti jeneng ngeten mawon ndak penak lho nggih. Ganti jeneng ngeten iki lho mboten sekeca. Mula kata Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari, umpama pengaruh negatif maksiat iku mung ganti jeneng niku tok, niku pun cukup sebenarnya. Lakana kafian, niku pun cukup kangge nuduhne nek maksiat niku elek. Buktine apa? Jenenge berubah, asale wong apik malih wong elek. Padahal bahayane maksiat niku mboten namung ganti jeneng tok, luweh dhuwur malih mengke. Fa kaifa binti qalil asar minta baduli halawati ta'ah bi halawatil maksiat. Waladzalatil khidmah biladzadatil syahwat. Lalek ganti jeneng mawon. Asale wong apik terus sakniki diarani wong elek niku mawon wis ora penak lho. Lalu bagaimana kira-kira kalau pergantian itu bukan hanya nama, ora mung jeneng, tetapi dos pundi tabadulil athar, gantine atau perubahan pengaruh min tabaduli halawati ta'ah bi halawatil maksiat. Nalikane kita niki nglakoni ibadah, kita taat gitu, seneng zikir, kita saged ngraosne nikmate ngibadah. Pengaruh niki maksudnya ngoten, kita saged ngrasakne nikmate ngibadah, iso ngrasakne nikmate zikir, iso ngraosaken nikmatipun jamaah misale, nikmate ngaji. Lalu akhirnya misale kita nglakoni maksiat, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengganti perasaan nikmat ngibadah niki, perasaan nikmat ibadah bakal diicali kalih Allah. Terus akhirnya Gusti Allah bakal menghinakan pelaku maksiat, dheweke diparingi rasa nikmat dateng maksiat. Naudzubillah. Dadi niki perubahan mboten namung jeneng kemawon, tetapi ada pengaruh athar, dampak. Asale nalikane taat nggih, ngibadah terasa nikmat. Munajat ning Gusti Allah nikmat. Lah setelah maksiat, nikmate munajat dicabut karo Gusti Allah, diganti karo maksiat malih krasa nikmat. Iki nuduhne pun luwih ina malih niki. Ora mung jeneng tok ternyata. Ora mung dhahir tok sing ganti, tapi sak jeroane batine. Kamangka tiyang niku menawi karo ngibadah wis atine ra duwe demen nggih, apa malih kalih maksiat kok misale seneng nggih, naudzubillah, iki tandha nek wong niku mboten beruntung niki. Mula dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Sinten tiyangipun atine demen kalih kesaenan, atine demen kalih ngibadah,
atine boten remen kalih maksiat, maka fahuwa mukmin. Iku tondo nek atine iman. Tondo nek dhek ditresnani kalih Allah taala. Nah, wong atine demen ibadah, ngrasa nikmat ngibadah, zikir krasa nikmat, munajat krasa nikmat. Ini mergo dheweke diparing kemuliaan kalih Allah. Niki barokah ngibadah sing dilakoni. Barokah dheweke ngedoi maksiat. Tetapi nek wong niki sampai kendel ngelakoni maksiat, nerjang larangane Gusti Allah, apa yang terjadi? Bukan hanya jenenge sing ganti, ora mung jenenge sing asale wong apik malih wong elek, ora mung jeneng tok, tapi sak ganti pengaruh yang ada pada dirinipun. Akhirnya dheweke malih napa? Mergo dhek nglakoni maksiat, akhirnya karo ngibadah malih rada aras-arasen. Ndak ngrasa nikmat ngibadah, wis ora ngrasa nikmat pun. Tapi nek maksiat malah krasa nikmat. Ini semakin jeru. Semakin jeru. Cara hukumane Gusti Allah niki semakin jeru niki. Dadi ora mung jeneng tok tapi sak rasane. Nggih, sak rasane. Niki nek wong ahli tasawuf kados Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari, perubahan pengaruh atau tabadulul asar niki luwih medeni daripada mung berubah jenenge kemawon. Lah lek sing berubah namung jenenge asale dianggep wong apik malih wong elek, tapi rasane kok sik panggah, iku sik ra masalah. Paling ora nemen-nemen ngoten lho. Mung sebutane tok. Tapi nek perubahan itu di samping jeneng lan ugi athar, lho niki nyelot medeni niku. Berarti zahir sak batine berubah, diwalik kalih Allah Subhanahu wa taala. Niki dampak negatife maksiat. Mungguh Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari. Nah, niki nek masalah tabadulul asar. Hadza fi tabadulil asar. Hadza utawi iki intiqalil asar iku fi tabadulil asar. Fa kaifa mongko hale kaya apa bi tabadulil wasfi kelawan gantine sifat. Ba'da angkunta ing dalem sakwuse yen to ana sapa sira iku mausufan den sifati indallah ana ngersane Gusti Allah bimahasini sifati kelawan pira-pira kebagusane sifat. Akhire fayuk kasu al amru fatat tasifu bismasa wil halal. Nek perubahan niku hanya nama dan pengaruh kemawon, mungkin sik urung patek jeru nemen. Lalu bagaimana kalau dampak maksiat niki sampai menyebabkan berubahnya sifat. Berubahnya sifat ba'da angkunta mausufan indallah bimahasini sifat. Sebelum maksiat, ketika dia masih sregep ngibadah, ngedoi maksiat, Allah memberi sifat kepada dia orang yang mulia, wong sing mulya. Tetapi setelah dia melakukan maksiat, fayuk kasu al amru, akhirnya Allah Ta'ala maringi sifat kepada wong ngeten niki, wong sing kelakuane elek. Dan iki luwih jeru malih. Dampak maksiat ternyata begitu. Pertama mungkin jenenge berubah, asale al muhsin malih al musi. Asale wong apik jenenge wong apik malih wong elek. Terus pengaruhi asare ya berubah. Asale seneng ibadah, ngrasa nikmat zikir, ngrasa nikmat ngibadah, mergo kendel maksiat, zikir ora tau ngrasa nikmat wisan. Zikir wis ora ngrasa nikmat, ngibadah wis ora ngrasa nikmat. Malah lek maksiat atine seneng. Lah niki jeru malih.
cara keblegong ngoten luwih jeru malih niki. Luwih jeru malih kata Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari. Apa malih mangke nek wis sifatnya juga berubah. Nek wis sifatnya berubah setelah sebelumnya dheweke niku disifati Allah indallah bimahasini sifat. Krana tekun ngibadah, zikir, istiqomah, nggih ngedoi larangan. Allah maringi sifat kepada dirinya orang-orang yang bersifat mulia. Tapi setelah dhek kendel nglakoni maksiat, nggih, kendel nglakoni maksiat, akhirnya sifatnya juga berubah. Sifate kalih Gusti Allah diwalik dadi masawil halat. Wong sing kelakuane elek. Jadi jenenge berubah, pengaruhipun berubah, lajeng sifatnya juga berubah. Ini dampak negatif maksiat. Hadza utawi iki tabaddulil wasfi ba'da angkunta mausufan bimahasini sifah iku fi tabaddulil wasfi ing dalem perubahane sifat. Fakaifa mongko hale kaya apa bitabaddulil martabati kelawan gantine derajat. Luweh jeru malih. Ternyata ora mung ganti sifat mawon boten, tapi derajate lho juga berubah. Setelah umpamane wong sing tekun ngibadah ngedoi maksiat nggih. Sebutane apik, sifate apik, Allah maringi sebutan apik, maringi sifat sing apik, maringi dampak utawa pengaruh ati sing apik, ngoten. Terus kemudian Allah ngangkat derajat ketika taat niki. Tapi ketika dheweke nglakoni maksiat, jenenge berubah malih elek, pengaruhnya juga jelek, sifatnya juga jelek. Akhirnya derajate pangkate dilungsur kalih Allah. Jeru malih niki. Keblegonge nyelot jeru ngoten lho. Kata Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari. Jadi pangkate sak pangkate dilungsur. Nggih. Jadi sak pangkate, Masya Allah. Jadi sak pangkate dilungsur pisan kalih Allah Ta'ala. Fa kaifa bitabaddulil martabat faba'da angkunta mongko ing dalem sakwuse yen ana sapa sira indallah ana ngersane Allah iku minas sholihin setengah saking pira-pira wong kang saleh sirta mongko dadi sapa sira indahu ana ngersane Gusti Allah iku minal mufsidin setengah saking gulungane wong kang gawe kerusakan. Wa ba'da angkunta ing dalem sakwuse yen ana sapa sira indahu ana ngersane Allah iku minal muttaqin setengah saking gulungane wong kang takwa sakwuse nglakoni maksiat sirta mongko dadi sapa sira indahu ana ngersane Allah iku minal khainin setengah saking pira-pira wong kang khianat. Lah niki. Jadi pengaruhe maksiat niku ternyata nyelot jeru ngoten. Pertama ganti jeneng. Ganti jeneng asale ketika sik ngedoi maksiat, sik sregep ngibadah, Allah maringi jeneng Al-Muhsin. Iki wong apik. Seneng gitu. Sing maringi jeneng Allah Al-Muhsin wong apik iki. Lek sing maringi menungso ngoten mawon ya sik engko sik, tapi nek sing maringi jeneng Al-Muhsin itu Allah, iki wong apik. Masya Allah marem ati kita. Lantaran apa? Kita ngedoi maksiat. Nah, tapi ketika kita sembrono wani larangane Gusti Allah maksiat, Gusti Allah ganti jenenge. Awakmu dudu Al-Muhsin meneh, Al-Musik awakmu wong gawe elek. Aduh mak jelek ngoten, diganti jenenge. Awakmu wong gawe elek.
awakmu wong elek. Lek sing maringi sing nyebut menungso ngono sik kita sik alah kok sebut ngono ra patheken ngono. Tapi lek sing nyebut elek Gusti Allah piye awake dhewe? Nggih. Iki lantaran maksiat niki wau. Gusti Allah ngelungsur ganti jenenge. Asale disebut wong apik, kawulaku sing apik. Marem. Tapi akhirnya mergo wani kalih larangane Allah maksiat, Allah nyebut, wong elek. Nggih. Susah gitu. Ora mung kuwi tok. Ternyata perubahan asar. Pengaruh asale iso ngrasakne nikmate ibadah, mergo maksiat malih ndak iso ngrasakne. Wong zikir niku iso ndadekne anti tentrem tumrape wong sing ngedoi maksiat. Tapi nek senajan kita niku seneng zikir tapi kok maksiat ya kita seneng, maka ngoten lho nggih, mboten saged ngraoske nikmate zikir, mboten saged dicabut kali Gusti Allah. Lah kenging napa tiyang niku kok ndak iso ngrasakne nikmate zikir? Ya sebab cara penyebabe mungguhe Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari mergo kita niki maksiat. Mergo maksiat sing kita lakoni Allah menghukum kita. Jadi saka zikirmu ndak ada rasa nikmat. Salat ya ngono. Liyane wong sing taat ngedoi maksiat iso ngrasakne nikmate ibadah, salati seneng atine, maca Quran seneng atine, zikir seneng atine. Tapi setelah ngelakoni maksiat diilahi karo Gusti Allah. Niki wau. Akhire dos pundi? Ngibadah ya ora iso ngrasakne nikmate, mboten saged. Malah ganti diwalik karo Gusti Allah. Malih krasa nikmat maksiat. Nek maksiat atine suweneng. Lho iki bahaya meneh niki. Luwih jeru malih keblegongi. Ternyata ndak cukup dari wonten mriku tok kata Syekh Ahmad Ibnu Athaillah. Ndak cukup kuwi tok. Ternyata sifatnya juga berubah. Diganti karo Gusti Allah. Sadurunge wong sebelum maksiat dheweke diparingi sifat Allah. Diparingi sifat Allah dengan sifat-sifat sing mulya. Wong masyaallah bi mahasini sifat. Tapi setelah dheweke nglakoni maksiat, sifat sing apik niki wau dicabut kalih Allah, genten dheweke diparingi sifat-sifat sing elek. Iki pengaruhipun. Jeru malih. Ternyata ndak cukup sang wonten mriku kata Syekh Ahmad Ibnu Athaillah. Ternyata setelah Allah ganti sifat, martabate ya dirubah. Martabatipun derajat niku nggih dirubah ngoten. Dirubah. Tabadulil martabah ba'da angkunta indallah minas sholihin. Nalikane kita niki jaga tenan perintahe Gusti Allah, ngedoi larangane nggih. Nalikane kita jaga tenan aja sampai nglakoni maksiat karo Gusti Allah, martabat kita diangkat, derajat kita diangkat, pangkat kita diangkat karo Gusti Allah minas sholihin. Tapi setelah kita maksiat nggih, maka dilungsur nggih, cara umpama jabatan dunya ngono, cara pangkate dhuwur akhirnya nglakoni kesalahan dihukum neng penjara, jabatannya dicabut, entek kabeh pun. Lah sing nyabut menungso ngene sik ala sik rada enek napa nggih ya susah tapi ora nemen-nemen. Lah sing nyabut derajat sing gawe urip ayo ruwet. Nggih, niki dipolke kali Syekh Ahmad Ibnu Athaillah niki, Pak. Kita sedaya niki kapurih napa nggih? Ngatos-ngatos ngoten akhiripun. Beliau Syekh Ibnu Athaillah maringi wejangan ngeten niki, kita niki supados ngatos-ngatos aja sembrono karo jenenge maksiat niki. Jadi martabate dicabut, dilungsur. Pangkat sing sakderenge Allah maringi dateng kita dicabut pangkat niki wau. Akhire sirta indahu minal mufsidin. Akhire kita digelari
Wong sing nglakoni dosa niku digelari napa? Wong sing gawe kerusakan. Cara umpamane nggih, umpamane ngapunten. Umpamane enek wong pangkat donya sing penak nggih nyontukne pangkat donya mawon. Enek wong berprestasi akhirnya walhasil dhewek orang yang jadi punya pangkat jabatan tinggi. Terus dheweke ngapunten, nglakoni kesalahan, nglanggar apa, korupsi apa-apa lah, akhirnya dia dipenjara, misalnya ngoten. Pangkate dicabut, lah susah to niki. Wis dihukum lalu pangkate dicabut. Jadi napi misalnya, itu kan bisa ora penak ngoten niku. Jeru niku. Wa ba'da angkuta indahu minal muttaqin. Nalikane kita niku ngedoi larangane Allah, maka Allah terus kita sregep ngibadah nggih. Maka Allah maringi pangkat dateng kita muttaqin. Muttaqin niku wong-wong sing takwa. Masya Allah, wong takwa niku disiapi. Jadi wong niku lek wis karo Gusti Allah diparingi pangkat muttaqin, niku artine karo Gusti Allah ning akhirat disiapi swarga. Mun genah nah niku. Lah kok genah? Lah wong Gusti Allah mun dawuh wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ayatnya kan ngoten to. Wasari'u kata Allah, agi-agi panjenengan sedaya, bergegaslah kalian semua kemana? Ila maghfiratin mir rabbikum, menuju ampunan Allah. Wa jannatin, bergegaslah menuju swarga. Allati arduwas samawati wal ard, sing ambane swarga menika 7 lapis langit lan bumi. Uiddat lil muttaqin, swarga sing ambane 7 lapis langit bumi niku kalih Gusti Allah disiapke kangge sinten? Uiddat lil muttaqin, disiapke kangge wong-wong sing takwa. Jadi wong sing takwa niku pangkat muttaqin niku artine wong-wong sing disiapi Allah taala sok ning akhirat nggih menika swarga. Nah, tapi ketika tiang niki wau kok sembrono karo maksiat, nglakoni maksiat, biyo pangkate dilungsur, ora sida muttaqin. Berarti swargane icul, ngono cara sarap garis besare ngoten. Lek ora ndang balik ya iki mengki saged icul niki. Ngoten. Dadi pangkate dilungsur kalih Allah Subhanahu wa taala ba'da ang kunta indahu minal muttaqin, setelah nglakoni maksiat, kendel nglakoni maksiat, sirta indahu minal khainin. Akhire Gusti Allah maringi pangkat sing ra penak, ya ki pengkhianat. Khainin niku wong sidra pengkhianat. Loh, kenging napa wong-wong sing maksiat kok dadi pengkhianat? Nggih. Lah dheweke diparingi nikmat sing maringi sapa? Gusti Allah. Nggih, diparingi nyawa sing maringi ya Allah. Diparingi sehat sing maringi sinten? Allah. Rezeki sing maringi sapa? Allah. Gitu. Lho Gusti Allah kabeh to. Lah terus dheweke dadi pengkhianat cara bahasane Syekh Ahmad Ibn Athaillah lho niki. Wong sing maksiat termasuk pengkhianat, khainin. Kenapa? Lho ya. Lah wong dheweke niku sing ben dina dipangan rezeki saka Gusti Allah. Dheke urip kuwi nyawa sing maringi ya Gusti Allah. Nyawa sehat sing maringi ya Gusti Allah. Lah kok malah mengkhianati Allah taala. Diperintah Allah ra gelem, dilarang kok malah nerjang, kan ya pengkhianat niku. Niki bahasane Syekh Ahmad Ibn Athaillah Sakandari. Artosipun napa? Tabadulul martabat jenenge. Handa fi tabadulil martabat. Tabadulil martabat itu diganti karo Gusti Allah jenenge Pak, martabate. Derajate diganti. Sadurunge minas sholihin, minal muttaqin, mergo maksiat. Oh,
malih dadi pengkhianat. Ngoten. Minal khainin. Fa in kanat lah sakniki ngeten. Mula intine masyaallah bahaya banget nggih. Dadi maksiat niku bahaya sangat. Jadi mula kita niki nggih napa berusaha nggih ngedoi napa sing dilarang Allah taala, aja kendel-kendel. Aja sampai duwe pikiran, "Halah aku nglakoni maksiat yo pangka sehat." Lho yo pancen ya dilulu sean ngoten. Wong sing lakoni maksiat kok akhire alah Gusti Allah ya ora ngukum aku rezekiku ya panggah lancar ya. Aku maksiat rezekiku ya panggah lancar, awakku ya sehat ya. Lho niki jenenge dilulu. Lah wong lakoni maksiat kok iku dilulu, kok rezekine tambah lancar, iku dilulu. Dalam bahasa kitab jenenge istidrat. Istidrat dilulu, Pak. Dilulu niku karepe diumbulke mergo arep dincepne ngoten. Jadi semakin arep jeru lek ngencepne, lek ngumbulke semakin dhuwur. Ada bahasa istidrat. Mula rumiyin Fir'aun niku ya ngoten. Fir'aun niku dilulu ketika dheweke kafir bahkan ngaku pangeran, ana rabbukumul a'la niku. Aku ki pangeranmu. Lah Fir'aun niku mergo ora tau lara nggih. Selama hidup ndak pernah sakit Fir'aun niku. Akhirnya dia sedake dadi raja duwe sembarang barang, akhirnya sampai kurang ngajari ngaku pangeran. Jadi ngaku pangeran Fir'aun niku. Nggih. Tapi ewa semanten karo Gusti Allah ditokne mawon ndak dihukum. Dhek rumangsa semakin dadi. Lah wong aku cara genahe diomongi, Fir'aun aja kurang ajar kaya ngono." Lah aku ngene ya ora enek apa-apa lho. Ya panggah sehat, rezekiku ya panggah lancar. Lho, dilulu tokne karepe sik ben diumbar ben nyelot nemen. Aku lek ngejelekne ben jeru ngoten. Akhire puncaknya dos pundi ning Laut Merah nika Fir'aun dan seluruh bala tentarane tenggelam wonten Laut Merah. Nggih. Tapi kula nyawang teng Laut Merah kok ora laute warna merah ya ora ki ya. Ya panggah ijo. Nggih, biasane teng mriko mantun umroh ngoten biasanya kadang enek sing mampir teng Laut Merah, dudoi Laut Merah biyen anu. Hanya kisah, oh Masya Allah biyen teng mriki kelelepe Firaun. Ngoten. Tapi sakniki laute ya kok ora abang ngono ya ora, Pak, tapi ya panggah ijo padha wae. Cuma jenenge Laut Merah. Kelelepe Firaun teng mriku riyen. Ditenggelamne Allah. Lah, akhire niku Firaun. Enten malih contone sing dilulu nggih niku jenenge Qarun. Qarun niki kaume Nabi Musa alaihissalam. Biyen Qarun niki melarat niku. Akhirnya nyedek-nyedek Nabi Musa, njaluk donga, didongakne Nabi Musa. Akhirnya nyelot berkembang bondone, nyelot adoh saka pangeran. Sampai sugih Qarun niku. Lho, tapi tansaya sugih dheweke niku tansaya adoh karo pangeran. Malah mboten nate ngibadah, alasan sibuk ngurusi bondone. Ditokne kali Allah sik. Dilulu. Qarun rumangsa dilulu ngoten niku dheke wah aku terah ditresnani pangeran iki. Ngono. Dheke dilulu ki ndak rumangsa. Walhasil akhire pun puncaknya tetap ratobat, Qarun dan seluruh harta bendane ditenggelamne Allah dalam gempa bumi niku. Entek akhire sedaya. Nggih. Mila niki intine dos pundi maksiat niku kesimpulane saged nyusahaken pelakunipun piyambak. Muga-muga kita sedaya ditebihaken Allah taala saking sedaya tumindak maksiat nggih. Mugi-mugi Allah melasi dhateng kita sedaya diparingi pitulung saged nglakoni perintah ngedoi maksiat. Mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zawjatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a, amalan shalihan maqbulah. Allahumma a'inna ala dzikrika syukri wa husni ibadatik. Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih mata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur mata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad.
Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah na'udzubika min su'iha. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.